Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kinggo nek mbok ketoki nek diseneni Arifin piye? Heh? Ini karena yang sih, yang apik. Gerang. Yang numpuk ngertek yengen angel nek espes ngono sah. Nek kuwi iki nek yang nggih bolong terusan banyune ngendhok. Nah. Nek borot akhire. Ya borot. Bocor. Lah kok nek ngresiki sapa ora, Ndon? Iso ngresiki gendeng iso apa ora? Nganggo anu Pak, ondo Pak. Ndon apa ora? Oh, dhuwur kono Karo kae lho Pak. Gendeng kae lho Pak. Kae engko sesep borot Ipin. Tenan, aku gak mriduki yo. Mergo lah rasa iki apa nih Pak? Ya Allah. Ora mesisan mergae dhek ra kakaruan parae. Mergae iki mbok kaken ragat nggo gendon dhuwit neng nggo. Seneng gendene nggo. Lagi tok pakan sak piro ya Pak? Saidi yo Pak. Kau. Apa nih? Wedhus itu? Ini apa? Noipe. Berkondi bos. Bengubengan kak. cek lahan. Cek lahan jadi Pak. Kowe ditawani sawah neh, Iya tuku. tapi ra pinggir dalan. Moh. Anggur wong kok tawa iku. Lho. Wong kene kok terus tawani neh. Wonge mikir awake dhewe iki berarti gemah ripah loh Jinawi. Sugih sandang, sugih pangan. Ngono le, diaminkan saja le. Iya, ampun anjene sanjang mae ngono ae nek dikongkon. Aja muni mboten tumbas. Alah ngomong orang enak mesti. Kulo pun kono tak kongkon anune. Iki piring iki nang dhuwur gendeng kono ku lho. Kebuntan godhonge padha ceblok. Engko terus saya ngepok bolong. Nek yengen Kulo gendenge kan. gak le. Kenapa? Ongol bono kulo baca ben ilang ngono. Iso Anu le nggone Mbak Narkono tak anune tak dandanane piye le SPC. SPC tak predeli diganti iki ngono kuwi. Heeh. dinar ya. Iya. Lah bangun di sana sondene. Gak usah. Bangun. Wong jerone bocor kabeh no. Iya, ya wis nek gak Dari suben sisan lho. Kabeh ke nol neh. Untuk tebang dandan karuan parake malah mbok dandane ngene kurang sik dandane bungkarine malah maneman. Kuwi mbok cacah apa. Karone nek kowe pembangun piye ngono kuwi. umpamane piye? Nek seluk nomor Pak ini. Sing ngene mayang ya tuku Mas. Mak ya wis tak kandhani Mbak ya. Nggone sapa ku lho? Sapa? Jeng. Surati. Nggone Ciceng ku lho Mbak, kowe lek ape didol, kowe tak ijoli nang kono piye? Emoh. Penting. Emoh. Lah wong dikek nggon ratan malah emoh. Belajarnya kan pengen dijo. Iya pengen kae. Padune pengen njuk larang ngono. Iki jaluke api. Njuk tambahan. Jadi tuku ae dhewe. Ora gelem, pokoke njuk merono mlebu blusek apik omahe. Sampai pinggir jalan apa? Lah tak apa? Nggone sering ngarepe sering tak ya apik Epin. Dalan ya awor wong awor dulure. Emoh.
Lah kuwi omahe dibagi loro, engko anake kene, ndekne kene ya penak ya Pak yo. Oh lumayan ngomong. Ojek tak tambahi duit. Jek tambah padahal kene menang kene. Susuke kan ijek entuk susu. Lah kok orang Lho aku iki dadi wong orang pinter jaba kowe. Wong kono kok guritan iki payu regane ramae dene. Aja kene milik gembleng. Kon nganggo kowe tak kon nganggo ngene lho Le dadi iki montor mobil bleng ning kono ana tempat nggo nek tamu-tamu iki pasang pendopo kaya maksud imano kae enek garasine enek tempat nggo turu nek eneng dulur-dulure padha turu ning kono engko nek bocah kru-krune nek udan-udan pamane uga iso mulih turu ning kono. Tak turunno ning kene. Sing kadro terakhir ini. Pas-pasane. Kamu turunno. Rumahan tudan. Ono cedhak. Nek kose kan. Terakhir tingkat Susu dhuwit kukur ini kan tak kowe ketuku 400. 450. 450. 450 wis duwit 700. yo ora. 150. Ya wis 250 kurine. 150. Ya wis 150. Rumah Lah ketimbang tuku nang kono-kono ya Pak gak lo nyusui nggonku Lina wis tak tukokno Mbak Romo. Apa enek UNJ Ji? Apa enek UNJ? Suapan. Iya Pak Universitas. Pak kowe tak kandhani alhamdulillah. Sampe nek anu Nduk, nek kontrak nang nggonku ya. Mergo iki Lho sing cake kaku kuwi lemes kuwi. mergo iki apik eneng kuliah negeri, kampus negeri ada di Cepu. Real iki Pak wis. Iya. Wis ditok kok. Nek nemblor angel Pak aksese angel. Nek nang kene nayo sepur enek, cedak terminal, bandara Jakarta, Setiling iki. Tumpakne Jakarta, sing di Jakarta ape kuliah nang kene. Tambangan. Naya yo lho tambangan sing ape nambang ya enek, ku numpak kapal ku kapal Solo numpak kapal dek enek ku wis tak dirikan kapal ku sing ape numpak kapal yo pindah wong Solo. Walah Solo ape nenggok kene Cepu. Lah kok dibangun Pak Bupati. Numpak kapal transportasine enak. Engko nek ngontrak terus nggon lek dames medun kono ae lho, medun kono nduk, medun kono. Tak tukokno kapal Titanic Solo. Lomba ning kolam renang kok. Tapi kapal-kapalan. Apa ki namanya? Lho, iso Banyu biru. Pak Bupati wah iki pekerjaane kudu luar angkasa. Sing ape sekolah ning Solo dibangun dermaga kapal menuju daerah Cepu. Walah, bondong-bondong di sekolah ning Cepu. Benar Pak kalau dibangun di Cepu. Cepu tuh biarpun kecil tapi mantes. Nek ning Bloro. Angel ngono Pak. Akeh wong sing penolakan, Bro. Engko ki mahasiswa kumpul ku yo. Lah penolakan ki ngene lho, lek kono ki yang gitu ya ben. Ayo. Ora sing njur mah nolak iki malah ora oleh dibangun. Iki mahasiswa kumpul iki ya iki. Nek TikTok iki. Gak lagi bangun piye? Wong kok kan saya tolak. Tolak alasan apa? Yo kan ditolak. Tolak yo apa? Mahasiswa kumpul berarti. Nang Cepu ki pol penak. Ora penak iki dadi wong Cepu. Aksese penak. Cedak terminal yo tok ndi. Ape Surabaya, ape Jakarta, lah nenggok kene. Kuwi sepur. Bloro ndene sepure ora enek. Kuwi ape kok Jakarta, ape kok Jenegara, ape kopo numpak dak langsung. Ape numpak kapal terbang, iku engko diaktifno kuwi engko. Yo nayoh. Ki engko malah kapal Titanic kene. Tenan wis kok Pak Arif tak kandhane, Pak. Bangun kapal Titanic. Banyu biru. Bangun. Tenan, ora manut Pak Arif. Jelas ya. Wis
penak ora usah susah. Digawe anu ngono lho, pikiran sing slow ngono lho. Wis manut perintah guru. Kok nolak-nolak terus kok. Ora kok digawe susah. Angger sing penting ora ngogek awakmu. Lah kidul kan Dibangun nang kono Nek kaya wong susah. Aku angger syuting mbek bam kaya wong susah. Tenan. ya kono. Jelas angger syuting mbek bam. Wes, ayo omong. Lah rak ngono. Ya wis muga-muga yo iso terkabul muga-muga bangun ning desa Cepu. Kan aku golek ning buku guru-guru sampeyan yo nek kuwi. Sumben ae. Nek wis sampeyan aku sampeyan wis nek kampus yo malah larang ya. Malah Wis tok. mesti dipane ora pinter nggih. Lagi saiki lagi odo tuku anu Iya Pin. Wah. engko balong bandara Ora angger wong Pin. Angel. Nek wong desa sandang pangan ki aja keterak banjir. Yo Pak yo. Wong tahun iki asam sambat iki aja keterak wereng. Tikus ora angger wong. Kira kesel ngantuk. Ya Allah. Ku marai guru. Marai guru wis ta. Angger nyapu mubeng sesek guru. Lho wis diketoki, jek mencireng ae. Kon ketok kabeh. Ya Allah, Mur, kok wis tak kongkon apa? Mana? Ayahe mana? Ye. Emake piye diketok kabeh? Heh? Kan nek iki dadi arane iki gak nang dhuwur asbes. Umbul ngono. Kowe iki ndang ngombe teh ping 5. Kurangan darah. Kurangan gula ki ane mak. Mosok kok sakmono ya mak yo. Lah kowe kesak-kesik kok kethek dirawe ngono kok Aku gak wis kandol Mbak kowe iki kok kesak-kesik ae iki gulom iki kenek gula apa kurang gula? Aku ora ngono. Nek kurang gula gak muni aku. Engko ndang kowe gulom dhuwur aku ngono. Pokoke intine nang gula lah yo. Tapi dilala yo dicek yo gulane tenane tapi kesak-kesik ae nggih aku mau jijik aku. Jijik. Umur lebih. Ya arep pengkono. Sak minum kowe. Sapa jenenge lali aku. Jenenge lali sapa? Samintul. Putra sapa ngono. Putra. Oke. Kowe gak wani ambek cahku yo. Wani gak enek kowe. Pateni mur kowe. Ndah rene. Oke. Nang ngarep kamera iso berdaya apa ora kaya aku. Aja angger. Apa gak perlu pelatihan kok piye ngono iki? Angger mbok ane kowe. Heeh. Giyecek cangkeme suwen aku nek cah ngono kuwi tak giyecek ya tenan. Aku roh langsung ngomong tak cengkiwing. Bres nae suwen. Kowe ya kudu ngono. Dinyek wong ora usah ben-ben langsung ae. Bres suwen. Kayak gawean dekne iki. Kowe kudune ngombe teh ping 4 apa ping 5. Wis tak cawisi gula iki cah kuwi. Sok sakmono mak. Tapi kowe gak kesak-kesik aku percaya nek kowe gula iki kurang utawa kenek gula. Nek kenek gula ora berarti ke cah kuwi kesak-kesik kae iki nggih Sam. Lah kowe wis ngombe gula cah. Gede-gede paling wis ngombe guys iki. Lah jenengan anu teko-teko Mbak, ndak gawe teh. Ngono lho aku ora tandang iki lho ya jek ngono neh. Ndak gawe teh.
Ini terus gawe aku. Lah tak tandangi yo sing ngono. Iki kok awan gawe yo. Yo. Nek saripah gula aku tak delikno umpamane. Nek deloki saripah. Gulane tak delikno. Lah gulane wis akeh ndekne. Jarak lho sing akeh. Darah tinggi 120 ya kok. Lho kan normale 120 hemat. 120. Tuku melon. Tak tukokno. Ya tak tuku lah. Engko siji aku siji, tapi duwike ya ngono mau. Ora enak. Duwike kosong iki. Apa nang bank bayaran iki? Wis bayaran. Iya bayaran YouTube. Bayaran YouTube wis tak tuku sapi, Mbak iki. Pas. Tak tuku sapi alhamdulillah. Iya. Iya niatku wis ngono kok, Mbak. Aku wis urip ngalam dunya iki sampe tak nggo. Tapi njupuk duit guys nggo bayar hasil dari YouTube tak nggo bayar sapi. Alhamdulillah. Masalah mur bayar ya, Ngger. Mur bayar, Ngger. YouTube-ku gak kelar iki. Cek golek-golek iki. YouTube ki yo amblek ki, Mbak. Facebook yo amblek. Mbok dipolo to Ngger ya aku tak yo sedekah ngono kuwi karena Allah taala. Dadi sing delok ben rontok akeh ngono lek dames Facebook jenengane mbok jek enek sing ngono. Cuma regane kok kono ku lho. Sing amblek. Amblek, Mbak. Piye terusan? Diparani ngono piye, Mbak? Iya. Meta diparani. Lek kok mbok amblekno kena apa lek? Ya alhamdulillah Ngger iki ape toto-toto. Kae saiki yo, saiki do teko ki kaya bayaran Mbak. Iya, kok awan. Lah ya wis gak gawe, angger bar bayar ning gak gawe. Do bayaran YouTube. Gajian. Orang gawe, prei aripin ki penak. Ya Allah mur bayaranku YouTube ae ngono iki mbok kon prei. Aku tak prei. Wis Mbak. Ya wis nang prei seminggu. Nang cerat aku prei seminggu. Lho karek kowe. Wis nang prei, wis dadi duno. Pajine jenengan mending ngono. Wis nang prei seminggu dalam hati lo tak peno ganti. Kesempatan ya jaluk prei. Maksud engko nek tak iki kok terus jenengan ngene. Iki kok nek wong kuanyar, kok sing delok akeh. Kok roh kowe. Anggitku ki yo ganti suasana ngono lho, Mur. Roh ya. Ya Allah Gusti, ya Allah. Wong iki nek ape ganti ki kok yo enek ae yo acarane. Wis, guys. Duh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambahin Ngger iki. Masak nopo, Mak? Ki aku wis beres, ayo karek masak. Mur. Duit duit arisan teh. Karena wis entek ndek nane iki duit arisan. Iki mu lis tak tagih. Lis, so apa nanduk, duitku sahuri. Terus? Ya ora disauri lah. Iki lho nyamuk kene Bibim. Nah. Lah ndekne mergawe. Tak ngono ki lho. Cus. Omong ngene iki, wek ngono ki apa? Anu. Omong ngono ki lho apa le, Mur? Pesan suara. Iya, tak ngono. Terus saiki aja masak. Kira enek duit lho, kok kono cek enek duit ora? Desik lah meng susuk nganu. Sopo? Susuk. Cuma kan dikei duit Pak 50 teh, Mak. Tak nggo ku sarapane Rapa meng kan 10.000 lah desik. Lah ya wis kowe.
Sop 10.000, sop 5.000, jangan asem 5.000 ning nggone prasaja. Lah lah wae. Mosok mangan jangan asem tok, mangan sop tok, mosok gelem Mbak Lina. Gorengane 5.000, wis 15.000, wis kuwi ae. Gorengan apa? Baruan. Nek sing tuku aku isin mur. Duh, yo karungane konten nih. Ya Allah Karo tok. tak syuting. Endak-endak. Jangan mak iki. Iki macak wong kere. Ya Allah. Macak wong sugih nglompor kok aja keret. Heeh. Wis gak sah. Gak. Nek kowe kan pantes ngono, nek aku iki gak pantes, Mur. Berarti nek sing ponadan jangan asem jangan sop niku 5.000 nah. Wis to, ngger tuku jangane sop 5.000. Angger sak porsi ya 5.000. Nek gak iso kadang malah 3.000 kok. Santiku nek ponadan kados koyo nek poso ngoten niku mboten. Gak diadai dhewe, kok cukup 3.000 ya oleh. Oh, dadak diadai. Ku nek mboten enten, nek winginane malah teng pundi ya mak kae. Kae aku kan karo ngetno niku tutup iki. Malah kalih kula anu numpak. Tutup wis entek. Kae sentek. Heeh. Mulane ndang budal gak sama-sama lho tak penakne kowe. Nang dokter kulit kalau mak kayak tak Sawan tutup. Pokoknya nger jam 10 kuwi lah nggih mateng wis. Tapi sedih lu entek. Sedih lu entek wis. Kowe kan ker jam 11 jam pira wis entek. Ora tuku aku isin. Kadek diloroi mur. Lek dames. Kudik kuatusan mboten iki mak mboten iki ngono iki aku gak mentolo mur. Ya ampun, nambek kowe kan tak pas ngono kan kudune kan wis enak kowe gak sah. Masak. Jangane 5.000, sope 5.000, gorengane 5.000. Wis, nek aku gelem nyambel tak sambelno. Wis to. Menak-penak. Ker. Wis, berangkat.